wal hadirat, Bapak Ibu, para jamaah yang kami muliakan, melangkah pada acara selanjutnya, yakni Maidatul Hasanah, acara yang kita tunggu-tunggu, acara yang kita nanti-nanti, ngaji bareng bersama Dai Kondang Nusantara, yang mana sudah kita ketahui bersama bahwasanya beliau sudah melanglang buana seantero Nusantara Indonesia. Kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Inilah mubalik viral kita, Kiai Ampuh. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Lah iya kok dukur men lek masang kandulane lagi opo? Itu sungguh-sungguhan wong papat ta iki. Niat gawe cabutan apa ora? Yopo niki nono kiai ceramah urak-urak. Jangkrik. Wis ngene iki jamaah sing tebu ya sing iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawabane banter dhewe tak dongakno seger waras. Isan kas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing kudunge mencrek ndang dipenakno. Soale mlebu YouTube. Kene sampean delok, aduh kok iso sih awakku kudung pas mencrek. Benakno kabeh sih. Sing comot-comot mari nyokoti cilok benakno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sandingane kari rokoke. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidil qahhar. Al-azizil ghaffar. Mukawwiril laili 'alan nahar. Tadhkiratan li ulil qulubi wal absar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin muhtar wa alihi wa ashabil ahyar. Amma ba'du. Hadratul kiram dumateng para alim ulama, para kiai sesepuh lan bini sepuh. Wabil khusus pengasuh TPQ Al Ihsan, para Jabung
Abah Haji Abdurrahman Surat lek seniman niku berarti ahli seni. Lek wisatawan berarti wong sing senengane nglencer. Mari ngono terus lek budayawan berarti wong sing ahli budaya. Lek surateman berarti wong sing senengane surat-suratan. Nyurati sang istri tercinta Ibu Nyai Hajah Imaniar Ika Fitria Kumalasari Lestari Makmur. Boten kesupen dumateng wali santri dan masyarakat, baik sing wedok utawa sing lanang, baik sing gedhe utawa sing cilik, baik sing lemu utawa sing baik sing bukur utawa sing endek, baik sing enom utawa sing baik sing ayu utawa sing baik sing bangir utawa sing kabeh ingkang hadir wonten ing dalu punika muga-muga dipun paringi sehat wal amin Allahumma amin. Bu tak kandhani sehat niku penting, gak iso di jejer, gak iso dikalahno ambek liya-liyane. Krana saiki akeh wong duwike kandel, ATM-e 4, BCA duwe, BRI duwe, Bank Jatim duwe, Mardana Mon duwe lho, Mandiri duwe, BNI duwe, saking sugih tebune petang hektar, sawahe tandurane pari, sak panenan iku langsung 10 ton. Tapi panen tebu sakmono ambane katene ngombe wedang ana gulane gak enten apa mboten? Enten apa mboten? Makanya awake dhewe gak usah iri karo tanggane sing kono tebune ombo, sing kono sawahe ombo, tangga sing iku sepedahe Nmax, tangga sing iku aduh treke loro, tangga sing iku aduh sapine 3 pasang, tangga sing ngarepe meneh TV-ne tipis nemplek tembok, kowe sampean sik tomblok numpang di meja. Enten apa mboten? Lho, tapi si anguan awake dhewe lho, nyacak sing sugih-sugih gak kira teko melu anjo kene iki napa nggih?
Ayo golek wong sugih sing gelem melok pengajian. Nggih napa nggih? Sing sregep melok pengajian selawatan maring ngono yasinan tahlilan ya kelane remek-remek elek-elek. Nggih napa nggih? Gengsi nampa jajan dikeki foam ngono isine mek 3. Anane abot, waduh anjene air mineral sing gare abot. Ngono wis diocak-ocak barang sih ana wong-wong. Gengsi sing sugih melok acara kaya ngeten iki. Nggih napa nggih? Ah, iki sing sregep teko. Di acara pengajian selawatan rata-rata gorongane wong elek-elek, wong tuwek-tuwek, lho wong gak duwe-duwe. Nggih napa nggih? Mulane adep-adep iki. Ora wani ngalih, wedi rek pas kencenge engko tinggeni kancane. Lho. Mulane antenge gak lumbrah, wancine ana sing diarep-arep. Anane ngalih wancine putune kudu ngoyo. Halo. Halo. Nyacak sampean golek sapa sing sregep kerja bakti. Lek gak golongane resek-resek. Nggih napa nggih? Lho, ayo golek sing mikul nang kuburan, dodok kuburan, nguruk kuburan, rata-rata golongane arek banteng-bantengan. Nggih napa nggih? Lah sing sregep ada. Ya semare iku tok. Tapi sing serbanan, gamisan, waduh mek ngene-ngene tok. Ngeten niki ndek Lumajang. Boleh niki iki. Padha. Makanya kula rada heran. Apa kudunge wong-wong kok gak pati pantes. Apa anjene ora kulino kudungan, ngoten. Apa anjene kudungane gelek pengajian dalu punika tok. Ndek omah di kamu ruwek-ruwek. Sandale sisian. Kukune dawa-dawa, utange menclek. Jan kena sing pantes blas. Paling bendina ya bantengan tok paling. Genduk dena santri isi perawan apal kabeh wong kula mek mancing kok asline kok iso makanya kudungan niki kula gak yakin. Lho kudung niku ngirit Bu tak kandhani. Sakjane wedakane anjo kene krana wis kedandangan kudung. Lho akhire nek kene tok. Lho kan ngirit. Lho tak kandhani sampean. Sakjane ribet iki dikunci, tadi kelabang, tadi poni. Lho ribet lek gak kudungan. Tapi lek kudungan slobokno wis dadi. Ngene nggih. Penak wong jilbaban niku penak. Apa meneh jaman sik Covid iku waduh gawe masker ngene iki. Ya semese diwedaki nek kene tok. Covid wis ilang kok sik maskeran ae ya ngirit berarti. Halo Bu. Kula seneng lho jenengan guyu ning ngene iki seneng kula. Ya Allah ndudukno wong niku lek isih
Aja sampe awake dhewe gak sampe gak guyu aja sampe. Bu. Krana sapa sing guyu niki dadi sugesti, dadi penyemangat awake dhewe hidup sehat. Tapi men delok wong sing golongane wong sing prengat, prengut, pecucak, pendelak, sledat, prengat. Wis ngene gelis mati. Ayo golek wong sing gaene ngono. Lho, wis ana tanggane sepeda anyar ngono ku dirasani. Enten apa mboten? Ana wong masang keramik ngono ku wis mbedhedhek. Enten apa mboten? Ana wong duwe dapur kering. Kowe awake dhewe sik kayu obong, kayu tebon. Ngono ku munak-munak dodone enten apa mboten? Ono kancane tuku busana anyar ngono kuwi sesek dodone. Enten apa mboten? Ono kancane bala-balik oleh dayo. Sampai miki pedhot-pedhot. Iki baterai nintek. Baterai nintek iki. Kadang pedhot kadang ora. Gak apa. Ono kancane suarane miki pedhot-pedhot. Ngono kuwi pendelak-pendeli. Aduh wonten kula ora. Ono kancane lho ngethuki wedang botol kena sedotane. Apa sing ngethuki nang sapa iki? Dadi meja niki kegeden. Ya. Nah kadare kae ngedhuki sakmene kok sakmene ambane. Lah sing kok kene anjo kene iki lho ki apa? Jajane dikeki buah ya kenek. Jajan iki kene ya kenek. Segan iki ya kenek. Mejane sak depo sing didukno ge papan wis sak. Kare genok sedotane. Iki sing ndak tak tuku iku. Ya sing ngene iki pengajian lek gak urunan ya sing ngene iki gak siap. Urunan apa mboten niki? Urunan pira? Saikhlas yo iki kok kula kuwatir muli kowe saikhlas. Salaman sih. Sopo jenengmu? Umar. Oh, apa? Umar. Oh, Umar. Wis adus apa turu? Sampun. Oh. Iki mang teko endi tuku ndi sedotan kok suwe. Mboten lebet. Oh, ten lebet tadi utakno.
Mar. Eling no wedang kopi. Tambah ono Didi. Ben ngaji nek kene ya. Oh, sampean gurune. Ya ngene iki lek mbayare sak ikhlase. Gurune nek sing lemu blas. Masa ana guru kok garing temen. Jenenge guru iku digugu lan ditiru iki ora. Iki potongane wagu awake guru. Wong anjene wali santri ning mbayare sak ikhlase. Saken kari belung mek kulit kok. Mar. Nek ndi guru ngaji ku anjene guru. Lek sekolah temenanan bayare seragame api-api tapi apa oleh ngaji seragame kok pating jeliri. Ana sing seragaman Arema, ana sing kaosan ireng ana tengkorake, ana sing kuplukan ireng elek, kowe Umar iki elek. Ya iki bukti lek wali santrine kurang open. Wali santrine medhit-medhit. Ana undak-undakan syariah, pating kejuwit rasan-rasan. Ngaji kok bayar. Anggite Umar iki cek malaikat le. Ben menungso apa malaikat Mar? Lek menungso berarti rujak doyan. Bakso doyan. Pangsit doyan. Jamu doyan. Sate doyan. Lho gak doyan, oh ya iki. Ono sate enak kok ora doyan. Ya wis awake njengangi. Age tukno nang aku nak. Etok-etoke aku Pak Rohman, Pak Surateman. Lah Pak Surateman sakniki sakit, Bu. Mikirno sampean. Lah wong disurati jak urunan kok sing urunan mek titik. Wis wong mikir aduh kok ora cocok ambek anggarane. Iki engko sing tak nyangon iki kiyaine iki apa? Akhire wong ngeblak semaput. Sakniki tuku nang klinik wonge. Niku kula durung salaman blas Pak Rohman. Akhire diwakili Umar iki. Etok-etok ya aku Pak Surateman. Mar, oh benono Mar. Lewer kabeh Mar. Enak tisu Mar. Kalau pendekatan riyen. Ya. Tisu Mar ambek rokok. Oh iya. Iki cacak nih Umar. Iya, sampean mulang dek kene pisan. Mboten. Oh, iki ana rokoke kena korek. Ambil asbak. Ambil buah nih jero korene buah. Buah korene pisan. Ora penat, ora penat. Mar suwe men Mar.
Arek ngaji ki apa lah aku kering-kering terus nek klinik iki. Wali santri nek sing nyambangi. Ana wong nyambangi aku wong 7. Tapi sing nyangking mek situ. Rati urunan. Ini bojone ini Burika. Buika sampean titeni nggih. Mungkin lek ana wali santri nyambangi Pak Surateman kok sing mlebu omah wong 7 sing nyangking ndek kresek mek situ berarti urunan 10.000. Ini Mar. Terbetono Mar. Kan saya iki. Iku sapa kau iku sapa? Boten pemerap. Kok iso pengajian digawe uraan kok. Tak tutup nih. Oh, kalau lakoni ringno rene, Man. Iku ana wali santri nggawa Nang sewu. Oh, pinter Umar iki pinter. Umar. Iku cap kaki 4 Umar. Utakno Mar. Aku ora enak mangan. Engko tukono jenang sumsum. Dekek maneh. Mar. Lek aku durung mulih teko rumah sakit. Arek ngaji openono. Nggih. Gurune kongkon sing sregep. Wali santri sing ngeterno anake ngaji aja oleh gak kudungan. Wali santri sing ngeterno anake ngaji, wong arek ngaji ku sing wedok jilbaban, sing wedok ya busanan. Murid sing lanang-lanang ya kuplukan. Kok iso wali santri sing ngeterno kok malah celonoan. Waran kayak no undang-undang koyo ngono. Biasane wong-wong lek aku gak ono omah ora ono sing disukani, Mar. Kandhanono aja le dobel ngajine. Mar, Kalem. bayar piro arek? Tak ikhlas. Oh, 2000. Lah. Oh, 2000 per minggu lek sak wulan ana 4 minggu berarti 2000 ping 4. 8.000. Regane beras piro, Mar? Sang 11. Fotokopi bayar, pulpen ya tuku, spidol ya tuku, lho lampu ya bayar nang PLN, ora gawe jinamu dhewe. Kok iso wali santri bayar mek 8.000. Kandhanono kongkon ngundaki. Ya, Nggih. sedina 1000. Sedina 1000. Berarti lek 30 dina. Lah kandhanono sakmono. Dene kok ora gelem cek nileren. Cek diulang-ulang dhewe. Sapa gurune sapa sing nyang iki mang sapa ae. Sapa? Ustazah. Iya. Iki wis panas kabeh ke ana kompresen Mar. Aduh aku sumpek mikirno
bojoku gak tak openi, anakku gak tak openi, ngebot ngopeni anake wong-wong. Age iki lho panas, Mar. Anjene ora penet wali santri ndek kene iku ora penet. Age iku kaya ana banyu. Temprekno ndek bathukku, Mar. Banyu iku lho, Mar. Walah ngene iki ngaji nok papane. Papane arek ngaji sing ndek emper ndek bali. Kadang-kadang lek gak sedeng nang kamarku barang. Wis aku atene gawe adek mbek Ika ora iso. Yo ngene iki TPQ lek gak duwe papan. Padahal nek kono-kono TPQ nek kono-kono ku megah-megah ana papane dhewe-dhewe. Nek kene nek TPQ alisanmu wis mabur-mabur, munyer-munyer, musel-musel ning jero omah. Ngono ku wali santri ini ora ngerti. Selamatan mulutan ya ora water-water. Panen ya eling gurune age Mar, ra panas Mar. Pesanku ngono ya. Mari ki kon nang pasar. Buika lek blonjo apa-apa tukokno. Utang dhuwit tangga-tangga sih. Wong aku ya ora nyambut gawe ana ning klinik kene iki. Muga-muga aku ndang waras. Umumno nek wali santri kok ngono ndongak-ndongakno ya. Kita sebule bathukmu. Wis rabi ya urung? Dereng. Umur pira? Oh 36. Anjene awake cilik dadi ketoke kaya awet enom. Padahal wis 36. Iki cerutu Mar. Sapa iki? Sapa ngilokno sapa iki? Sapa jenenge? Mbak Jum. Wis ngene iki pengajian lek ana Jum wis ngene. Adur Jum. Halo Bu. Niki minangka awake dhewe ngaji sak prakteke. Nggih. Muga-muga guru sing mulang nek TPK Isan dipun paring seger waras sehat walafiat. Lah Pak Surateman niki adalah punjere kepalane. Lek kepalane gak ono lho, kira-kira buntute. Lho. Tegen apa ora nyekel lembaga kaya ngeten iki. Lah, lek wis kaya ngeten iki kewajibane wali santri ya apa bisane guru sing mulang di TPK Isan iki seger waras. Lho sampean lek mbuh seminggu pisan, mbuh 15 dina pisan, urunan wong 5 gawe beras kencur. Lho ngono lho. Lho asline kewajibane mulang niku bapakne karo ibune. Rungokno Be. Penak wong gawe lho. Anak kayane enak lho ngene nggih. Tapi lek wis dadi anak gak oleh enak lho kudu mulang lho. Al ummu madrasatul ula. Ibu adalah guru pertama gawe anak-anake awake dhewe. Ing rehne makne gak iso ngaji, bapakne gak iso ngaji, akhir dipasrahno nang TPK Al Ihsan cek diulang karo guru-gurune, dadakno gurune sing mulang sakniki. Terus ya apa kewajibane sampean selaku wali murid? Ngono ku ana grupe nggih. Grup wali murid itu ana no. Lah wis muni yo ndek kono ngelis lis sumbangan gawe Pak Surateman. Lah ani 100.
Siti 50 lho Jumaiyah 200 wis do protol untune halo Bu Bu lah lek iso aja sampeyan tok Bu bapak nih kudu ikut andil halo halo penak dadi wong lanang mari ngiseni nyengkre lho ngeterno anake ngaji ibune nggih napa nggih ngeterno anak sekolahan ibune lho rapotan lho rapat wali murid lho daftarno anake lho bapakne nandi entah saken wong wedok ku saken ngono sing dipisuwi ya sitakne ndi wedange isine mek muring-muring tok wong lanang. Wedang apane? Oh, kenok niku kok lho. Wis ngono ku wong lanang senengane mah itu enten apa mboten? Wong lanang senengane muring-muring tuding-tuding enten apa mboten? Wong lanang senengane ngaplok enten apa mboten? Wong lanang jongkrok-jongkrok nang wong wedok enten apa mboten? Lah sampean nyacak melok wali songo seminggu budal sadurunge budal kasure sampean semen toto sprene sampean toto kembule sampean toto nek pawon mencang-cangkrono sing rapi adahe piring rapi lepek ya rapi gelas rapi jokan siji ya terus budalo nang wali songo selama seminggu lho kok mulih sampean delok rupane omahe sampean nguasno jogan kaya alas mlebu pawon kaya kapal lho nguasno kamar umbah-umbahan numpuk lho marung pating kelimbruk pating cerantol lho enten apa mboten nyacak sampeyan melok ngoten cek rasane wong lanang kena wong wedok ya Bu ngono kan lek gak dikandani gak ngerti senengane jundu-jundu wong wedok-wedok sampean yo ngono Bu tak kandani ngono Bu gak maido ana wong lanang gak kerasan di omah gak maido kono sing di omah servise kurang memuaskan makanya wong lanang selebih senang memandang melihat rumput tetangga daripada rumput yang ada di rumah api irek wong lanang mulane sampai ono kata-kata mata keranjang ya wong lanang iki seneng lek nguasno wong seneng aduh tuh bojone sapa iki wong lanang lho gak sadar wong lanang lek sak bojo sampean kepingin kaya bojo kanca rika tukokno wedak Sariayu Marta Tilaan tukokno Mustika Ratu lho tukokno sandangan sing apik lho ora bojone dijarno jar isuk ngirim wong 12 lho mulai teko Tegal sik nyuwun tebon lho kapan ayune bojo sampean lek ngono tok ngono ku sing ngrumat anak 5 lho
Isuk ngeterno nang sekolahan jam 10 mapak mailohon ngeterno ngaji. Sore mapak ngaji lho. Mari maghrib sik nyetelika lempit-lempit nggih napa nggih? Pae sembojong mari isak nyoplok ruku kait ngene dan bapakne wis iles-iles meneh. Wis genok ayune wong nek model kaya ngeten iki. Rungokno. Gandeng klub meneng. Cirine wong wedok-wedok. Iki lho pengajian lek iki slamet bapak nararek teko. Halo Bu. Bu. Muga-muga rumah tanggane awake dhewe tentrem, ayem, seken, sakinah, mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Muga-muga gak ono penyakit sing cedhek-cedhek. Nggih, cek nih penyakit sing biasa-biasa ora apa-apa lho. Sing golane penyakit jero-jeroan kaya tumor, kaya paru-paru, jantung, cek nih dipek wong sing sugih. Wong Singapura, wong Malaysia, wong Jakarta, lah wong Borong Jabung niki ya wis penyakit sing elek-elekan. Isu pilek sore waras. Lha ngene lho nggih. Isu watuk-watuk sore waras. Lho isu senem sampeyan. Ya ngene iki lek durung ngombe muni senep wis ora iso. Nah kula biasane pengajian niku gelas es teh ngeten iki. Ngene iki loro biasane. Nah iki cilik. Yes pokoke lek gak digaekno ya mudhun wis. Mar hai no wedang. Kanteni ya Mas. Ampe asbak Mar. Bu. Bu. Halo. Anak-anake awake dhewe muga-muga didadekno anak sing sholih lan sholihah. Ngajine dipun paringi gampang gangsar nggih lancar ben nembe akhire awake dhewe besok iso dadi birrul walidain. Bu mendai senengi awake dhewe duwe anak sing manut nurut nggih napa nggih? Nang wong tuwa basa lah basa karo ora niki tergantung awake dhewe. Sampeyan kudu berkorban ya apa bisane sampeyan gelem basa nang anake. Engko lek anak wis kulino basa wis pinter karingi nggati teko didi. Lah nggih. Kula sampe sakniki ambek anak kula niku basa. Sampai sakniki akhire anak kula basa. Lah lek anak gelem basa nang wong tuwa niki iso ngelongi anak niku wau petita-petite nang ibuke. Lah enten napa mboten anak pendelak-pendelik nang wong tuwane? Anak gedruk-gedruk nang wong tuwane enten napa mboten? Anak orang ngerti mbek emak nih gak duwe duit iku gak ngerti nggih napa nggih? Duit oleh utang gak ngerti anak nggih napa nggih? Anak niku ora ngerti mak nih mangan apa ya gak ngerti, mak nih dirai ngempet poso ya ora ngerti, sing penting njaluk duit nggih napa nggih? Lho ning ngoten tok le anak njaluk HP ngeten iki gedruk-gedruk. Kaya aku tuh kono
Apa kok nangis, Nak? Apik. Aku kepengin apik kaya weke Dewi. Api apa sih, Nak? Api apa? Wis salah njaluk-njaluk wong bapakmu ya gak duwe nyambut gawe arang-arang nang bangunan ora payu. Wis salah nyiliyo ae nyiliyo ora apa. Napa wae? Wis iku lho ngombe yo. Iki asbabnya. Iki gentin rokok Surya le. Kok ngene kepingin melontirno ilat. Padahal kula meni pengajian ngisi nang batu. Lah ilate mlontir iso sampean. Anak gak roh wong tuane duwe apa ora. Nggih napa nggih? Njaluk sadeg saknyet. Nggih napa nggih? Mau pokoke apik. Api apa sih, Nak? Api apa? Mau pokoke apik rena papat. Walana wong tuku rena situk durung iso kok tuku rena papat. Lah iku pira regane? Rena apa reno? Oh, reno tak kira rena. Tulisane kan rena tulisane nggih. Bu, niki anake awake dhewe. Maka pendidikan agama sangat penting. Ya apa bisane anak sregep nek TPQ. Lulus teko TPQ lebokno madrasah diniyah. Lek iso anake dipondokno, anake sampean cekak mek ngene tok. Halo. Iki wis meh 2 jam. Nyacak kudu kula sing ngisi wis buyar pisan. Wong wis 2 jam. Saiki kula sing ngisi seneng wae larang regane. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Innama amwalukum angin pestine utawi pira-pira donya ira kabeh wa auladukum lan pira anak-anak sira kabeh iku fitnatun iso dadi donyane awake dhewe, anak-anake awake dhewe niki lek gak pinter ngeramut, ngrumat, ndek iso dadi fitnah. Makanya ana peribahasa jere wong Jawa, anak polah bapa ke prada. Lek ana anak kok ngelicat belunat mecikat mesti sing diceluk adalah wong tuane. Anake sapa? Lho, nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Lho, niku lho. Ono anak moro-moro nyolong ambek kancane padahal katut-katuten.
Wis kecagrep pisan wis meneng-meneng ana ndek polsek Jabung lho. Ditelepon ambek kami tuwane. Padi. Liwat di jeneng. Ganti. Pagi. Ana jeneng iki. Wato. Ana jeneng itu. Ganti. Pak San. Ana jenenge San. Lah sapa sing genok iki? Pak Jo. Kami tuane nek kepetengane ngebel. Tiba anake wis dikrangkeng di polsek Jabung. Perkarane katut-katuten melok omben-omben kenek narkoba karo kanca-kancane anake wong iku akhire kecagrep. Begitu ana info ngono lah Pak dilapor makne ojo kaget, ojo ngredeg, ojo gumeter. Iki ngono sing bakale teko malaikat loro jenenge Mungkar karo Nakir. Apa sih Kang opo kok ketoke rahasia? Ngene lho. Ojo kaget iki ngombe wedang sih. Lah nopo? Panas. Ono kabar opo kita niriko kok ngomong-ngomong rahasia besi-besi ambek wong-wong napa-napa. Ojo kaget. Saya napa? Anake awake dhewe saiki nang polsek. Saya napa salah opo aku. Wong anakku biyen tak sekolah, no tak ngajek, no Dik. Pak. 6 tahun anakku biyen ngaji ning kono. Zamane wong isih anyar-anyare. Kok iso yo po critane yo po. Iki kasut kanca-kancane perkaulan karo kanca-kancan. Saya nek sapa sing jagoan esuk. Wis aja muring-muring ngombe sik dodon cek adem. Wis Kang aku wis adem. Wis tak omben jam kaki 5. Ini lho, wingi iki metu ame kanca-kancane muli teko ndelok bandengan. Tiba ini tebu-tebuan kono nglumpuk arek 7 nggawa botolan nggawa narkoba. Wis kecagrep pisan. Ya wis ndek kono ngandang ndek kono arek 7. Ngenteni rokok ora teko-teko. Umar dengan Andi Umar. Aduh, niki penting, pendidikan agama penting. Cek gak sampai katut-katuten koyo ngeten iki wae. Nggih napa nggih? Ayo masan sampean yo ngono, ben anake dipinterno, disolihahno, ben oleh arek lanang sing
soleh, akhire ideal kufun soleh musuh solihah. Ojo sampai anake sampean solihah kepethuk ae lanang toleh. Wis kalong. Along telu didukno rene. Apa? Iki pek iki nak. Kan kamu mudhun. Dumen nambe adik-adikmu. Duh. Aja mek nguwasno gagahe tok. Ngono, Bi. Anak sampean pinter ngaji. Jebolan TPK Al-Ihsan muridé Pak Surateman. Ngajine penak tibaan pinter keibuan jilbaban terus busanaan terus wong ancene santri tiba emak nih gak ngerti malah dipilih arek sing ketok itu wah medayo nggawa Kawasaki mben nggawa Nmax marono meneh teko meneh nggo PCX ngono ku makne bangga waduh anakku laris sik bendina ana dayo marono moro meneh ora trimo nggawa glending loro roda loro ora tapi nggawa roda papat Xenia marono wingenane nggawa Innova marono terus sing wingi nggawa R3 tiba mora ngegrek teko nek Singosari anjo kene mek 23.000 tak kandhani ngono mak ni malang kere waduh sing apel ki anakku rek sing go mobil gletek oleh ngegrek rungokno Bik. Anak sampean lanang pinter ngaji santrine Pak Surateman jebolan TPK Al-Ihsan kepincut ono arek raine mulus putih alus glowing gulune ireng hati-hati saiki mau saiki akeh kula balik-balik papakan sepedaan ono arek wis putih men sih arek iki waduh teko doan celorot aku lho nguwasane ramek raine tok sak sikil-sikile tak delok tibae tungkake mecer-mecer hati-hati kepincut karo casing ndongakno Bik Pak hati-hati kepincut casing milih ndi adae apa isine dompete apa duwike apa arti sebuah casing tapi lek kena isine apa lah makanya anake awake dhewe ngajine dadi alisan iki dalam rangka nyiseni lho cek iso njaba karo jero cek iso dohir tumekaning batin cek ayu njabane ya ayu isine ganteng njabane ya ganteng jerone lho halo Bu tangan diangkat cek seger waras kabeh tangan loro sing gak diangkat kena stroke tangan loro lanang wedok cek nih sing kena stroke sing lanang dhisik kabeh kena stroke lek gak diangkat mumpung murutan iki kabeh sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam pisan kasih dukur di banter
sallallahu ala sallallahu alaihi sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Monggo donga bareng-bareng, tangane nadong, konsentrasi, HP ini didekek. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'alna muqimas sholati min dzurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Allahumma ja'al awwala yawmina hada sholahan wa awsadu falahan wa akhiru najahan. Allahumma inna dhaifun laqawina wa inna dalwa izzana wa inna fakir wa ruknana ya arhamar rahimin. Allahumma aftah bainana wa baina qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Jenengan duwe anak, duwe putu, monggo anake putu jenengan duwe cita-cita sing durung dikabulno, duwe angen-angen, duwe keinginan sing durung keturutan, monggo nadong njaluk nang Gusti Allah. Jenengan duwe masalah hidup, jenengan duwe problematika dalam hidup, monggo curhat nang Gusti Allah. Kabeh tangane nadong karo muni, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana sing banter ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana bisan engkas ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sepulno ndek epek-epek. Usapno ndek rai. Usapno ndek pundak, ndek dodo sampai anjuk sikil. Kirang langkung nyuwun pangapunten, wabillahi taufik wal hidayah war ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah Muhammad, Rasulullah Muhammad.